Kanut kanca kanci kentar kentare ngambang kono Let mendap tumingal para sata Kurawa Dimas Antasena apa Kakang Gatotkaca jeneng para Siadi iki bakal dadi temanten nanging lha kok malah beda banget ora kaya patrape pinanganten anyar kersane piye Yayi apa Kang mbok yo arep dadi manten iki mbok nganggo sandangan kang becik-becik arep dadi manten kok malah sarungan pancen watakku ngene iki bakune aku tresno karo Jenakawati yen Jenakawati ki tresno karo aku lahir batin kudune bisa nampa aku apa enenge arep sarungan wis men pokoke orang cah bambung mung genah iki mengko Jenakawati ki tresno ora yen pancen tresno lahir batin iki mesti ora bakal mawas derajat pangkat kalungguhan ngono wis ngono kuwi cukup lah upamane ana calon temanten liyane mongko luwih bagus ya mesti pilih liyane ya ben aku tak golek neh tresno iku ora kena dipaksa jodoh kuwi dialing-aling ana gunung ya bakal ketemu dialing-aling ana segara mesti bakal ketemu ngono mbuh tuwa mbuh nom iku mesti ngono merga jodoh kuwi ana ngasane Gusti Kang Maha Agung nek ora ana tembang ae aling-aling ana gunung ngono kae mbak wis iki mbuktine ora dong nderek aku ora ngetutke aku ora ngono wae nek arep ngetutke ayo diterke ngene iki wis pokoke gelem yo ngene iku ora ngene iki ngono wae tekate Jenakawati ora gelem wis milih Seswati apa sapa karuan wong edian ayo mangkat yo tak yo
janianing talaga kadilangit mampang tepas wulan upamaneka lintang yono sumamur sarawuh paduka kula ngaturaken mambagi panakrami paman. Oh, kandha blekuduk monyo-monyo lan gantil putih iki sawela. Iya, Janaka. Ndak tampa pambagimu marang kun Bapa. Inggih sembah kula mugi katura. Ya, ndak tampa dadi bungah. Koko Prabu ngaturi kami dadan. Ya, Yai. Kasembuh marang Bapak Gusti kang ngakraya jagat. Tan ana lan swiji apa? Inggih sembah kula kondhuk. Ya, ndak tampa Yai. Rama kula ngaturaken pangabekti kunjuk wonten ngarsanipun Rama Mara Sepuh. Inggih paman. Piye Ger? Lah kok kados wis tak ditampa wae ditampa. Engko rebuke nang mburi. Inggih iya ndak tampa Sarja Kesuma. Astutiku tampanana. Nggih sanget anggen kula mundi dadosa jejimat. Radageng kayuangan ukir pidikan yak-yakan tekan kono. Wonten kados ingkang pundi paman? Iki ngene Arjuna cekak aos. Praptanipun bapa ning negara utawa nang Satria Madukara iki mungguh wigatine merga pun bapa ditangisi putuku Sarja Kesuma. Tangisi Sarja Kesuma iki mung bakal kepengin palakrama. Mongko sapa sing ora ngerti lair batine kalamun ta ora ana Sarja Kesuma mesti mbiyen Janaka ora temeka ing kalenggan iki. Inggih ora perlu pun bawa banjur medharake lelakon kang wis kawuri rikala anane Sarja Kesuma karo pergi wae wong mati tak simpen nanging Janaka dina iki gelem ora gelem kudu klegani karo karepipun bapa ya kuwi kudu nglilake Janaka mati didhaup karo putuku Sarja Kesuma. Aduh awak angin kula badhe matur lho abot kepiye dados nuwuninga bilih Janakawati sampun kula pacangaken kalian Antasena malah sampun sak rembag kalian Kang Mas Werkudara yen badhe bebesanan mila kula ajrih dukanipun Kang Mas Werkudara bapa. Yo Janaka. Kowe iki satriya mongko kowe iki muridku. Upaman kula bakal mbangun miturut karo wong tuwa ki banjur kepiye Janaka? Ora ngelingi rikala semana, kowe tak gula wentak tak gegulang. Ngelmu apa tak paringake karo kowe? Paribasan ali-ali ampal saka tangane Palguna tak jaluk tak pasrahke Janaka. Munggus kowe mangkono rasa tresnanipun bapa karo Janaka. Lah dina iki wancine Janaka males bekti marang wong tuwa. Saranane nganggo ngulungake Janakawati tak dhaupe karo Sarja Kesuma. Kados pundi kok Prabu? Wah, iwahaya anggonku bakal matur Yai. Nanging munggus kok kowe mengkono. Kuwi gumantung Yayi Janaka kepiye. Yen pancen mulungi ati Yayi Janaka kelawan Dimas Werkudara didhawuhake karo Antasena kuwi kan luwih prayoga. Nanging bakal didhawuhake karo Sarja Kesuma mangsa Budhuwa tunggak waru ora melu-melu tunggak dadap ora melu garap. Rampung, aku tekan kene nyumbang. Baru kalau saya tadi manten sapa mangsa Budhuwa. Lah iya Pak Mandura. Iya. Ora kaya rembug arep iki wong. Mung bakune diulungke apa ora Janaka? Ih, kados pun. Yen ora diulungke aja tak aja. Ali-ali apal tak jaluk Janaka. Mulat mara sing Arjuna wis munya kamanungsan
Lireng ati kamantyan ana kongas singa mulet lang-lang bronto Dereng sak metawis nggih nyimbal macana praptane Raden Werkudara nganti putra Raden Antasena. Aja kaget pun Kakang Kang Prapta Yayi. Inggih Koko Prabu sembah kula. Ya tak tampa. Yayi Kresna padha raharja. Iya Koko Prabu. Ya syukur pati sewu. Kang Mas kula ngaturaken pangabekti Kang Mas Werkudara. Wah, iya tak tampa. Yayi Werkudara padha becik. Iya. Baladewa kakangku oleh berkah murah siji apa. Ya syukur pati sewu. Antasena padha karahayun. Ya pangestri Bapa Janaka ora ana swiji apa bektiku katura. Iya ndak tampa. Wa Prabu Baladewa sembahku tampanana wa. Ya Antasena tak tampa. Wah ana pengisruh iki. Pamandur mendel. Nggih. Koko Prabu wonten wigatos ingkang pundi rawuh. Monggo menika dereng dumugi dinten pawiwahan pinanganten. Nyanyi. Seka jupipun Kakang iki mau sarembuk pawan Yayi Werkudara. Aja nganti nunggu tekan besok-besok kepara. Banjur wektune anggone bakal ndhawuhake Antasena lan Janakawati enggal-enggal kapahargya wae, Nyayi. Menapa mengaten Kang Mas Werkudara? Wah, iya. Mundhak kesuwen. Mula ana becike yen to enggal-enggal didhawuhake Antasena karo Janakawati. Inggih. Mohaya ing pambudhang nupadi matur Prabu. Lho kepiye, Nyayi? Menika paman Durna rampuh ugi badhe nyuwun Janakawati dipun dhawuhaken kalian Sarja Kesuma. Nggih kalih kula, Wong. Janakawati ajeng kula rabi. Saja seru-seru. Kapan kula dawuh piyang kula selak mboten kiyat, Yayang. Kula ajeng mlebet keputren. Engko wah tenan. Musruk wae. Kepiye Antasena? Ya wis ben. Nak pancen arep dirabi karo Kakang Sarja Kesuma wis ora apa-apa. Engko aku tak golek liyane ngono wae. Wah, ora gawe wirang Antasena. Rembug semathok tarup wis ngadeg mung kari pawiwahane. Yen kowe pancen nglukru mutung kowe mung dudu anak Werkudara. Lah nyatane arep didhawuh karo ae Kang Kentir. Wah, ngunakke kentir. Padha-padha le senewen kok bingung.
Koko Prabu menapa saged kepareng paring pangandika? Sing ngene wae. Janakawati kuwi mung siji. Yogane Yayi Janaka. Sing bakal ndhaup lah kok ana pinanganten kakung loro. Yen arep adil nganten loro didu. Kon Pancakara sapa sing unggul jurite kuwi ingkang ndhaup Janakawati. Nggih, kula condong sangen Koko Prabu. Yayi Janaka piye? Inggih nyumanggaaken. Paman Durna, Waduh. Berat iki. Kowe wani ora Sarjang ya, Bang? waduh. Lewani nggih wani. Ning kinten-kinten enten sing tanggung jawab boten yang. Aku. Nonton sing bayari mawon tandangane. Tekate kono nang loro omah, kono kidul omah. Antasena wani apa ora karo Sarjakusuma? Ora wani iki ngopo? Kalah mungsuh Sarjakusuma idak-idak dhewe. Ya jaya metu jabana. Ya ayo metu jabana. Dadi kaya ngene iki kepiye? Sarjaksema kok didu karo Antasena ora tak awat-awati nyengeh bocah kengko. Bocah ora tau Pancakara karo tanding karo Antasena. Muga-muga kuat, muga-muga sentosa dirimu Sarjakesuma. Urung-urang ning mbangane gedhisian kowe. Ora urung ya asem ayar nari ya pacak dodo. No pacak kok dodo. Pacak ku ya gulung. Pacak kok dodo ku ya ngono wae. Apik ngono pacak dodo. Ora wangun. Ngene. Ha iki sabene turu kok ya ora. Angisno aku. Saka ngendi nyu? Inggih nembe kemawon saking ngarsanipun Kanjeng Abiyasa. Oh ngono. Inggih. Lah wikatine nyuwunaken pangestu paduka Kang Mas Antasena. Yur, kira-kira ki aku bisa dadi sedulurmu, aku iso dhaup karo Janakawati apa ora? Inggih. Pangandikanipun Kanjeng Hyang kathah pacobanipun. Niku lumrah niku.
Sapa ndi gegayan kudu wani karo coba. Nanging ngene, Kaki Semar, pripun? Dina iki mantene kakung ana loro, siji aku loro karo Kakang Sarjakusuma. Mongko Kakang Sarjakusuma bakal ngayunake karo Jenakawati. Lah sampeyan niku tresna mboten kalih Ndara Ayu Jenakawati. Lah iki ya tresna. Nanging saka pangandikane Pak Prabu Baladewa, aku didu karo Sarjakusuma. Sapa sing menang kuwi sing dhawuh karo Jenakawati. Wah, tandangi mawon, Dik. Cah kentir ngono mangsa digdaya. Ya Gong, ampuh arep kentir iki. Akeh nekat dolane karo aku terus e. Aku hafal karaktere. Karakter iki apa? Tenan kau anggere anu ngajak nang Karangkawi Daren. Ngajak Karangkawi Daren daerah Ungaran mengalir wis. Mampir. Niki engko gelut. Iya Bagong, wah jan seru iki. Krisjan. Musuh karo gareng iki. Gareng. Buanani mawon anak ora tuwa sletek kowe kok dak diwedeni. Wah tak gawe entran-entran iki, Truk. Lah piye? Nganteni gelut, pengombyonge kudu gelut. Mongko aku weruh Prabu Setija weruh Ndara Gatotkaca Buayeng iku nek tak duwi engko. Aja Kong ora mek aku gayeng-gayeng kok. Ora ngono kuwi kok wah jan iki arep gawe kisah men rome men buayeng iku ora tak ubupi loro-lorone ora sip. Kae adimu ana ndi es jan wong edan. Yen kowe mangkono niku tak cobane kaya apa yen pancen aku kalah mungsuh karo Kakang Sarjakusuma ora apa-apa. Senajan aku menang yen Jenakawati tresna karo Sarjakusuma tak ulungake tangan loro. Tak cobane kadigayane. Ditotke. Mandek. Tandang risang katul larung ikota sang pinarawasa gumrekut mekut mengajab ayo Antasena mong kari kowe apa aku sing mulih ki engko kowe tresna ora karo Jenakawati wapal tak rewangi ora saba ngomah apa-apa tak doli aku ya tresna karo Jenakawati mbok ngalawe ngopo kowe ora iso gelut ya gelut sapa sing menang kuwi bojone Jenakawati wae keprandangan dening aku aja mlayu aja mlayu mati kowe iki jaluk amu
Weh. Ayo. Iki Kurawa sing golek masalah kuwi. Dok. Jagong menyat madang royok ndara iya. Nek ora tak ubu-ubupi ora do gelut iki ngomong wong. Men sing do jagong ngeting ana obong-obongane. Ndara Gatut kaca malah macet. Ndara antar weh, lah nek ora tak omongi iki mah kepenakan ki kok. Weh. Bagong iki. Nggih. Ana apa Bagong mlayu-mlayu? Wah, iki gagar siar-siar. Ngerti gagaran kok malah dodahar. Aku wis krucak-krucuk urung apa-apa kok kono macet lho. Aku Jagong ngiring manten Antasena. Aku sing menuga. Ah, jagong ya jagong. Nek lihat-lihat situasi dong. Karepmu piye? Wah, jan mboten ngerti. Ora. Nganten iki ana loro. Sapa? Sarja Kesuma kalih Kang Rayi. Wah, mongko niki yo ming rong pilihan. Kudu gelut. Nganten gelut. Dadi niki mangke nek Sarja Kesuma sing menang, sing daud Sarja Kesuma. Pripun to? Mayur. Nek sing menang Ndara Antasena, sing daud Ndara Antasena. Iki bener kuwi bener. Bener kepiye? Wis ben karepe padha Pancakara, mengko sapa sing menang sing dadi manten. Ora mandi tak obong. Nanging Kepiye? niki mangke nek calon manten sampean mati luwih lho. Mati ki piye? Ndara Antasena niku ora mung tanding Sarja Kesuma dikeroyok Kurawa. Wih, lha kepripun niku? Kurawa malah seraya Prabu Sitija. Setijo. Ai Sitija. Sak wadya balane arep do ngruyuk Ndara Antasena ora ditandangi gawat. Wah, tadi aku. Ayo, losok rai. Hula Bagong.
Nggih. Slamet. Pangestunipun. Kula ngaturaken halo. Yo tak tampa halomu. Lah rak ngono. Ono apa mlayu-mlayu? Wah, jan sampean ki malah mencekke pacitan pirang-pirang. Ono apa Bagong? Kawuningan. Gandeng mantene ana loro niku sakniki mantene Didu. Ndara Antasena karo Sarja Kesima do gelut. Wah niki wonten pengumuman malih. Arep ngantene perang Penjagong ya kudu perang. Pengombyong manten kudu gelut. Arep ngantene menang nak pengombyong do ora kerengan ora sah. Dadi kudu do kerengan. Nak kerengan kabeh manten menang, pengombyong menang, dadi manten wong Sarja. Wah, labrak. Yayi Gatotkaca ya dasar nyata. Wah, tiwas kebeneran dina iki bakal njaluk kikis Tunggarana sepisan. Gandeng pun Kakang dadi pengombyong temanten saka Ngastina miturut kandhane Bagong pengombyong kudu Pancakara. Yen bisa menang semboyong manten saka Matukara. Oh bapamu tak dodoh ora usah nganggo tetanggon kowe mangkono yen pancen Kakang Setijo giatel suwe ora dikuamplengi tak tandangi. Wapo! Bani karo gedene apamu. Kelakon tebak pecah dadam jangking siramu. Wait! Tuh! Hot! Akti! Tuh! Akti! Tuh! Suradang. Waduh ngepiye? Kancane kepit malah ngarak lho. Gaweane rampung. Rampung kepiye? Niki geger niki. Geger piye? Mantene gelut. Pengombyonge ya do kerengan. Sip tenan. Lah kok iso ngono? Nganten ana loro. Banjur manten Didu sapa sing menang tanding karo Antasena karo Sarja Kesima sing menang dadi manten. Lah kok dadi sak pengombyonge kuwi karepe piye? Sing gawe aku manten tak du men gayeng. Lah sampeyan ajeng nyambut gawe ora? Nyambut gawe apa? Arep golek keringet ora? Lah piye? Durna teng mriki. Nek ora sampeyan tutuki ora gayeng. Durna nang kene. Nggih, ngubup-ubup sing nggawa manten Sarja Kesima. Durna niku nek ora tonya mangke manuk ajare.
dan rome huhui. Wayang iki. Iki sing urung gelut mung Ratu Pengombyong. Ratu Pengombyong ngestina Prabu Baladewa. Ratu Pengombyong Jodipati sinuwun Prabu Bathara Kresna. Kesempatan men diajar kakamne Kresna iki cah gleleng kuwi. Nek ora tak ubub-ubub ora gelut-gelut. Apa men, Ruk? Ana sing dolanan mic. Ora cocok kowe. Iki iki. Nang ampe tak dusek iki wae. Mumpung lak golekane Sin Prabu Bathara Kresna. Nanti? Nanti? Rono. Andek. Jare arep ngedu aku. Sing kandha sinten? Oh, ora kok. Lho jare Kresna ki cah kok ngono wae. Nek tak dum mesti gayeng. Lambune Petruk. Wah, aku ora ngomong apa-apa kok iki. Bagong, Nun. Sing ngedu Pengombyong kae sapa? Sapa? Mbah. Kowe. Ra yakin sumpah. Wah, sudan. Waton ngarani. Kowe ya, Gong, aku ngerti, Gong. Mau kowe rasan-rasan kowe mau kok. Ora yakin, Truk. Rasa ngapusit. Mbok sumpah. Wah, aku ki ora ngedu aku ki. Ora cok gara. Yen kowe gelem jujur, tak nehi dhuwit 10.000. Jujur. Sing ngedu aku ya ngedu. Ndi, kita mundur kono. Dhuwit mundur. Ora oleh apa-apa. Petruk, Nun. Do dipisah benderamu. Jenaka mati supaya ana peperangan. Nggih, mangke kula susule. Iki malah Bagong. Heeh, nggih. Ana apa? Kabar. Kabar apa? Saniki mantane loro lho. Loro kepiye to, Bagong? Nggih, siji Ndara Antasena, siji Ndara Sarjakusuma. Sampeyan milih sapa? Ayo. Aku tresna kelawan Kang Mas Antasena kok, Bagong. Nen, tresna kelawan Kang Mas Antasena. Padha ngono iki. Ora ya sing durung mangerti wis mangerti Kang Mas Antasena kuwi satriya kang tak tresnani lair kelawan batin. Ampun, Ndara Antasena niku sakniki duwe simpenan. Wingane ngampiri kula. Sumpah. Nges. Ndara Antasena duwe simpenan. Nak panjenengan mboten percaya nggih kula terke teng pring surat. Disinggahke teng mriko. Ampun malih kok Ndara Antasena gareng mawon duwe simpenan. Apa mengko Petruk duwe. Petruk. Wah, Petruk ku nekat nah wong edan malah sing disinggahke. Buangeten kok hidup Petruk pancen bergejir elek tenan kok kae. Wong sing ayu kok hobine wong edan lho. Ana kambil iki ana bluluk. Niba. Hit. Nanti. Engko sik. Rene. Sing duwe singgahan sapa? Ayo. Jari aku duwe singgahan. Ora kok aku kok sing duwe kok. Jari aku senenge karo wong edan. Ora sing seneng karo wong edan ki aku kok, Tru. Ora cok ngapusi kowe. Kowe iki dulur kowe tak tutup-tutupi. Nek wani ngelek-elek kok omongke bojomu mongso ora dipapak parut kowe.
Oh, mongko wingi bar tuku anyar wae parut telo jindal. Ora ngangslap praimu rantek lambemu. Aja tru ah. Aja ya tru ya. Ngerti dhewe adimu kae galak. Lu sayang karo aku nek aku ndek duit. Nek aku ora didik ora sayang itu aja ya tru ya. Omong kek. Alah tru. Tru. Nah tak omongke. Ora tru, aja omong ya tru. Mah tak omongke. Alah tru. Tru wegah tetep tak omongke ana tru ngambung iso tetep ora tahan ana tru wegah tetep tak omongke ana tru nek kurang ngomongke apa tru nyoba bokongku tambung nek gelem ngambung bokongku ora tak omongke karo bojomu yakin iya iya tenan lho tenan. Udah dia mengira bojo. Aja ya, Dre, aja ya. Aku arep gumah, Dre. Panjenengan kan teng paprangan wae nek ora sampeyan sing misah mboten rampung. Iya, Petro. Kandel Kang Mas Santa sinangkenipun Pancakara. Janakawati. Inggih kula. Kok nyusul rene? Sampun ngantos dipun ajengaken senajan to kados pundi kula tresna kaliyan Paduka Kang Mas. Tenan. Lairip musing batos mboten namung wonten ing Arcapada senajan to prapteng delahan badhe kula suwitani. Namung miturut aturipun Bagong Paduka kagungan wanita sanesipun kula. Sing kandha Bagong. Ngolah ajare. Nanti wonge. Aja tak truk ora. Truk. Menika wedhusipun kowe jare ngandhake aku disimenan. Ora kok. Orang ngapusi kowe. Mau kondo apa? Jare Kang Mas Antasena duwe simpenan. Ora kok. Bloko wae. Ayo bloko kowe. Mati kruyok ta aku ki. Kowe pancen pangrencana elek kowe, Gong. Ngati-ati. Hati-hati kowe. Padake apa? Wis tresna karo aku. Inggih sampun. Ya yo nek tresna karo aku. Ngene gampang. Ini terus jawab. Walah. Woi, iso kawang woi. Dereng apa kowe? Ora pisah bayani ae. Wah! Abang. Wah! Oh! Kok ponco karo-karo Gatotkaca ki arep piye? Kula dipun Sraya Yang Durna Sobat bados bantu kalian Sarja Kesima yen kula saged mbiyantu Sarja Kesima badhe dipun paringi negari Ngastina Sigar semangka. Durna tok gugu. Ora nang atase negara diparo-paro. Setuju? Ngoten dawuh. Mung kari gelem bali apa ora? Anggonmu gawe wisina iki gelem nglereni apa ora? Iki sapa? Kanjeng Rama. Ora wedi marang Purnama. Ajri. Paduka ingkang kula pundi wonten ing Ngarcapada. Wis ngerti dhewe yen to Purnama wis mangerti
marang pati uripmu. Ih, bali wong Traju Tresna. Ih ngesta kendhawu. Kabeh wadya balamu aja ana sing keri. Ih nyuwun pamit Kanjeng Rama wangsul Traju Tresna. Petro. Nun. Sing akon Setyaki ngantemi Durna sapa? Angge Bagong. Kon ini. Gong. Didhawuhi rene. Ning dawuh. Sinun Prabu Ndarakrishna. Aku kene wae kok, Truk. Rene jelot. Ora aku isih wareg kok, Truk. Kono penake. Wis kowe rene. Ora wis aku kene wae. Lan ora. Terus ngono terus ora. Aja ta, Truk. Mboten purun bayare ulungno aku. Nggih engko kene amplope sing nyekel ingsun. Engko yen arep nyuwun suwe nyuwun aku. Nggih. Nggih pun monggo. Ndi amplopku Truk kita mung-mung kowe. Wis, ndi mung-mung ku? Diasta Sin Prabu Ndarakrishna. Mudiar aku. Ora wani njaluk. Ngono ora ngepruk-pruk Durna ora ana sing tak go pembalasan iki Truk. Bagong. Nun. Rene. Mbok mriki mawon. Rene, terus tuwuk. Rene, nggih wis. Tak kei 10.000. Ah, ora iso mau tak pusi kok aku. Ngampur wae. Aduh Paman Durna kula nyuwun pangapunten, Paman. Aduh. Aduh, malah mboten kalap kula nggih. Ih, karana Paman Durna ingkang lepat. Awit Jenakawati menika sampun badhe dipun dhawuhaken kalian pun Antasena. Namung kemawon Paman Durna tetep ngastop temanten saking Ngastina. Inggih pun Sarja Kesuma. Mila saking menika Paman Durna kalih menika kedah wangsul wonten negari Ngastina. Inggih ngestaken dawuh. Aduh. Ya, ya, aduh. Kenging menapa Paman Durna? Kenging menapa? Aduh, mati aku aduh. Iya ngetaken dawuh yen badhe wangsul. Aduh. Yung. Yung. Ya. Kenging menapa? Aduh, wonten sing ngencang kula. Aduh, banyak. Yung, aduh. Aduh, nanti mules kan, aduh. Oh, lah wong ana bulae. Iya, kan badhe wangsul nggih. Sedaya kalapaten nuwun pangapunten. Nggih, namung Sarja Kesuma dipun kanthi. Nggih, ngene dawuh. Ora apa-apa.
Pedhot. Bulahe pedhot. Ayo arep apa? Wong sikilku ya rada kencang lho. Iki ndherekaken awidatan kula dipun jak wangsul. Nggih. Dicuni gaman dibongkok, ketira diluduk bali teng Astina. Daup cengelmu ampek kuwi ora. Ora ngerti wong tua kanthi diantemi nganti kaya ngene. Pripun Kakang? Wurung melih. Kurawa diturke gaman duduk gendera dibongkok. Nggih nganti kuwalik. Nggih pun men diurak-alik ora apa-apa. Ayo bali wurung lemu polok ramok. Aduh, gagal maning son. Yaksa kura kang giri-giri kenyolir sang prabata abang kawlagar manguwuh mungsuh Gusti ku ilang tak kedhepake wong Pandhawa obong-obong iki lakon tamyuring mare kumalapeng terato sumundul mendes mikek jangga kang mare Marakudara ora pangling ya dasar nyoto ayo gelem minggat apa ora wah ora gelem ya tungkak laimu hut ya hut wah duh be aduh wah Jul kowe tak mlayu guang tiba skara dangkap Nyanyi opo kasno kakangku lakon wis paripurna putramu Antasena lakon dhaup lawan Janakawati ayo padha ngaturake puji syukur nang Gusti Kang Karya jagat ya saka bungaing atiku arep joget Widhi Kresna Kakang ya tak barungake Siandi
Paripurnaning lemangan mugi ndadosaken sarana tentreming jagat raya. Sepisan merdika tetep merdika sedaya kelapatan diagung ing pangaksama rahayu, rahayu, rahayu ingkang pinanggih wuri.